kok negaraku ki rada remuk, ming rada lho iki, rada lho. Sebab apa kok aku matur negaraku rada remuk, ya negara kita, negarane awake dhewe iki rada remuk. Mergo aku ki isih sugih ngono. Aku ki ratu najan to negaraku ki kahanane elek dikaya ngapa ning aku isih iso nata, aku isih iso wiswanipun abdi. Ing kepatihan pun Bajrang Bali. Kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka ing Jawi sanget watos sing manah. Pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nah sareng wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Belgedwel B. Manah kula tebih saking raos kemarasan sinuwun. Ya. Mara pratelakna lan aturna sing saknyatane kepiye kahanane para kawula. Iki mung kinarya formalitas. Merga apa? Sejatine aku rasa dadak takon karo kowe. Aku ki merakyat, ngono. Iya. Aku ki tresnaku karo para kawulaku, tresnaku karo para rakyatku kuwi ora ana pambengane. Nek negara-negara liya ratune kuwi oke-oke ora caket karo kawulane, nek negara-negara liya ratune kuwi ora cerak karo masyarakate, ora cedhak karo rakyate. Ning nek aku gak kaya ngono aku. Aku tresna karo kawula, aku ki ratu sing merakyat, mula kinarya formalitas aturna kanane para kawula kepiye. Kok jeneng aku sombong ya, Te? Negara-negara liya ki wis padha ngandhakake, kawulaku dhewe wis padha ngrasake, nek aku ki ratu sing apik, aku mimpin kebawat keperintah negara ing Bata Ngaribawa, Yasa Wibawa iki, kawulaku do tentrem, kawulaku do marem. Makaten. Iya, aku arep pensiun wae karepe ora entuk. Sire arep perpanjang SK ning delalah gandeng saka pusat kuwi wis mangkono. Ya wis ora dadi ngopo Raja Pati. Yo. Aku dadi ratu apik wae, niatku becik wae isih ana sing ora seneng. Coba. Apa meneh nek aku ki ratu wengis, apa meneh nek aku ki nggunakake watak angkara murka. Wah, krotuki penonton ra iku. Iya sinuwun. Le marake musim sebelah. Baser sebelah ki ora seneng karo aku. Ngono, gunake garan. Wo, lah Petruk ki ratu merakyat mula ki cocoke dadi rakyat wae. Kuwi sing marake aku mangkel. Mongko sing jeneng ratu merakyat kuwi ora kok ratu kuwi cocoke dadi rakyat kuwi ora. Nanging ratu sing merakyat kuwi kudu ingkang bisa tansah ngayomi karo kawulane, caket karo rakyate ya karo masyarakate. Allahumma amin. Iya. Mekaten sinuwun. Iya. Menawi padha kandhang bab tata rakit kamarajan negari ing Loji Tengara inggih negaring Bata Ngaribawa inggih negaring Sanya Wibawa. Sedaya samya manggih katentreman mboten manggelangan setunggal punapa samya sumuyut wonten ngarsa paduka Gusti. Pancen bener. Sing tak aturke iki bener. Teges iki mungkin arya formalitas ibarate awake dhewe rapat paripurna ning kedaton negara. Sanya Wibawa ya ing Bata Ngaribawa kene iki tak sampeke ngono lho. Iya. Teges ora ana sing tak tutup-tutupi, teges ora ana sing tak palang-palangi saka atine para kawula. Wis tak kendhawuh. Banjur piye? Aku ki merga sangka raketku karo kawula iki kursi nganti bleduken. Mergo aku ki arang ngantor, ya jujur wae ratu sak Gunung Kidul sing ora tau ngantor ki meng aku. Mergo aku caket karo kawula-kawulaku, aku tresna karo rakyat-rakyatku. Sing do arep repot gawe KTP ya men. Njoku ke nganggur nganti sawangen. Lah mbok pun hibahaken Ndasmu kuwi. Kaya garwa Prameswari kok dihibahke anggepmu apa? Kahanane prajurit piye? Aku ki ora sok sapa, ora sok nyambangi prajurit. Angkatan udara, angkatan laut karo angkatan darat kepiye kahanane? menawi najaken dhumateng kaunteripun para wadyabala prajurit sedaya boten kendhat nggih tansah gegladhen olah kridane aparat. Sawanji-wanji praja paduka katempuh parang uga tartemtu boten badhe ngepok koncanipun Sinuwun Prabu Belgedwel B. Nah, sip. Kalarsan kula menika ingkang minangka komandan Letnan Kolonelipun Sangyup Pertahankan
Syukur-syukur kuwi kudu iso mbok undhake kabecikane. Yen ngono prayogakno lungguhmu kowe ora usah ngaturke sembah karo aku. Sapa wis sing do dadi kawulane Prabu Bilgedwel Beki aku ora nampa sembahe kawula. Mergo aku ki dumadi saka kawula. Nek aku ki mbiyen ki derajatku kawula, saiki aku wis mukti ngawibawa. Mbasan aku wis dadi ratu kok aku nampa sembahe kawula. Wah, wong-wong padha mestani nek Prabu Bilgedwel Beki kuwi kancang sing lali karo lanjarane. Mula ora ana bedane derajat ratu mbata ngaribawa karo kawuling Sanya Wibawa kene. Wis tak kendhaku. Ya, prayogakno lungguhmu. Sampun boten kirang sekeca sinuwun. Yayi Prabu Lindhu Bandang. Ngi. Wah. Yo, Kakang Prabu Bilgedwel Beki. Kowe miji marang sowanku ing praja negara ing Bata Ngaribawa. Ya negara ing Sanya Wibawa ing Loji Tengara. Ora ana alangan swiji apa nggonku sowan. Ya wong aku ngaturke basaku katura. Wis tak omongi to, kowe ngaturke sembah karo aku tak ketak kowe. Yo banjur kersane kepiye? Ditarik. Ditarik kuwi kepiye? Jabuten aturmu kuwi mau. Yo aku ora sida ngaturke sembah. Ah, penake. Yo wis kepenak. Wis oleh jatah rokok. Durung. Kuwi nek ana rokok kuwi. Ingestaken dawuh sinuwun. Heeh, mesake kelap-kelip. Nek ana rokok mbangane cangkeme putih. Ingestaken dawuh sinuwun. Matur nuwun Kakang Prabu. Padha-padha Yayi Prabu. Yayi Prabu ing Katrimulyan. Yayi Prabu Nalendra Kidul Pasar. Yayi Prabu Dobleh Kencana. Apa Kakang Prabu? Ya Yayi Prabu Antasena, nek kono kae ning Ngamarta kae ya enek sing jenenge Satriya Raden Antasena. Ning iki dudu. Lah wong sak jagat ki jenenge padha ki ora ndadekke perkara. Ning tanggaku ki enek sak gang ki jenenge aku. Oh iya. Slamet sowanmu Yayi Prabu Dobleh Kencana. Walah, weh jan elok tenan. Di ngapura ya Kakang Prabu. Ngapura piye? Mau oglangan sedilo. Ora apa-apa. Kabele wis tak benake. Wah, kowe iki ratu kok dandan kabel barang. Lha aku dadi ratu SK-ku meng nganggur kok. Negaraku ora enek sing gelem dijokke. Lah untung aku dadi Nalendra mitrane Kakang Prabu Bilgedwel Beki. Nek ora ya cilaka kana negaraku. Heeh. Penake? Iya, iya. Kowe mbiyen jabatanmu Dewan Kebudayaan. Saiki kowe wis dadi Oh ya syukur kuwi dikembangke. Iya. Bojomu ya isih galak karo kowe. Wah, ajeg. Aku yang mbok kiamat tetep ngono-ngono wae. Alah ya wis ora apa-apa karang donya ki isine beda-beda. Oh iya. Penakno ya Yayi Prabu Dobleh Kencana ya Yayi Prabu Antasena. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak Kakang Prabu Bilgedwel Beki. Nun. Aja kaget anane aku nyowanke sang para kawula kelebu nayaka-nayaka, para mentri, para her Minakata. Tak jagetake ning Prajanegara ing Loji Tengara ya negara Bata Ngaribawa ya ing kraton Sanya Wibawa. Aku ki wis suwe arep ngrembug iki ning tak tata, tak gelar, tak gulung, tak wolak-walik sak jeroning atiku kok kaya wektune durung pas. Lah mula gandeng dina iki wektu sing pas, tak anggap iki wektu sing mirunggan. Kanca-kanca kabeh ora ana sing ijin. Kanca-kanca mangkat kabeh. Latihan wingi ya kompak. Mula saiki tak lumpukke aku arep matur. Nun. Maju sithik aku tak matur karo kowe. Mekaten sinuwun. Ning sadurunge tatanan para kawula bendho ngrahapi unjukan
Bareng kula majengken kula sowan sinuwun. Mara maju tak paringi kalodhangan. Tansah marang pamoring sukma sinukmaya winarya ing sepi sinempen lelenge ngapu pambu kaning marono karlen saking cating sumpena sumu-supeng rasa jati ngene teh kados pundi nun aja kaget karang aku ki ratu aliranku hip hop. Dadi wakile kawula nek cara formalitase ngono. Nggih mekaten. Iya. Aku arep omong. Aku ki wis 3 taun ki tak gayuh. Aku rak dadi ratu ning kene iki 5 taun. Iya. 3 taun kepungkur aku wis mikir. 3 taun kepungkur aku mikir. Lah kok negaraku ki rada remuk, ming rada lho iki, rada lho. Sebab apa kok aku matur negaraku rada remuk, ya negara kita, negarane awake dhewe iki rada remuk. Mergo aku ki isih sugih ngono. Aku ki ratu najan to negaraku ki kahanane elek dikaya ngapa ning aku isih iso nata, aku isih iso ngurusi. Keparengipun aku kepengin mbedah negara Ngastina teh. Sababipun menapa negari Ngastina badhe pun bedah. Wah, Kakang Prabu. Piye Yayi Prabu? Dosa lupute apa? Dosa lupute apa? Iya. Dosa lupute Prabu Duryudana ya. Oh, Kang gundulmu. Anu Kakang Prabu. Dosa lupute Prabu Duryudana ki apa? Apa tau gawe tato atimu? Apa tau gawe lara penggalihmu? Ngene, piye? Nek sing digawe lara atine karo Prabu Duryudana ki mung aku tok, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning gandeng ngempet karo kananing para kawulaku saiki do deloken kanane. Kawula negoring Bata Ngaribawa ki akeh-akehe kawulane kuwi rak kanca tani kabeh to, Teh. Iya. Kabeh iki makaryane saben dinane do ning Saben, do ning Tegal kepanasan. Lah saiki nek dipangani kethek, tandurane iki piye lho? Saiki nek tandurane para kawula ing Sanya Wibawa dipangani sing bonang penerus kuwi. Rumangsamu piye perasaanmu ngono piye? Lah iki sakit manah kula gelo. Lah iya, kowe dhewe najan derajatmu patih, kowe kuwi rak ya duwe tanduran, kowe rak ya nyawah. Iya. Malah kaleresan sapi kula. Kowe iki rak ya wong tani ngono lho. Kowe ya rak ya ngrasake tanduran pangan munyuk to. Nggih. Kuwi sing nyebabke Ratu Ngastina kae. Saiki sawangen. Ratu Ngastina ki duwe wilayah dhewe, Ratu Ngastina ki duwe kukuban dhewe. Iya. Ya pancen bener sak daratan iki negara ing Bata Ngaribawa iki dudu negara sabrang, dudu iki sing ning tanah Jawa. Ning sawangen kae Ratu Ngastina krak pendak dina gaweane ngeruki gunung to kae. Iya, kula mangertos piyambak. Lah iya, kamangka gunung-gunung sing dikeruki karo Ratu Ngastina kae dadi papan panguripane para kethek-kethek sing padha saiki mangani tandurane para kawula kuwi.
Aku wis ora kurang srana. Mbata Ngaribawa ya ing negara Sanya Wibawa kene iki wis tak kei tanduran sing tandurane kuwi rupa woh-wohan. Lah pamriya apa tak menehi tanduran ngono? Nek kethek-kethek iki wis do kelangan panggon, kethek-kethek wis do kelangan omah merga gununge dikeruki karo Prabu Duryudana kae. Ben kethek-kethek iki aja ngasih tekan pemukimane para kawula, aja ngasih ngrusaki tandurane para kawula ben mangani woh-wohan sing wis tak tanduri kuwi. Ning ngono ya aku isih digawe gelo. Gelo sebabipun menapa? Lah kawulaku ki tak labuhi ben tandurane ora dipangani karo sing do tak tanduri minangka panganane kethek kuwi malah padha ditebasi, malah padha disasaki karo kawulaku dhewe. Lah kuwi saiki dorene kuwi arep tak omongi nek upama ana wit-witan utawa sing kuwi ngemu woh-wohan aja dibabati ya Teh. Oh inggih ngestaken dawuh. Kuwi pakanane para kethek-kethek. Nggih. Ya nek kethek iki gur siji. Ketheke akeh. Sak rombongane. Monggo nek wis bar do mangan kuwi wah terus turu lambene ngeces kene kethek iki. Ora ngaten. Heeh. Coba to, apa enek kethek ndek asam lambung kuwi? Lah kok Aku gumun aku. Nek jane lho Teh, pripun? nek janjane aku mbiyen wis tau mensiasati, tak siasati, tak seranani. Kethek-kethek kuwi mau tak pindah nyang Jakarta. Kethek-kethek ngono tak pindah ning Jakarta lah kok iki bali meneh. Jare sesuk tanggal 3 Juni mangkat ngulon meneh kethek-kethek kuwi. Wah, lah kok bingungke ngono to Kakang Prabu. Lah iya Yayi Prabu, dobleh kencana. Ah iya, Kuwi pisan sing gawe aku lara ati karo Prabu Duryudana kuwi ming kuwi jane paitanku kuwi ming kuwi. Paitanku kuwi mele nyengsarake kawulaku ya senajan to ora gek langsung sakal Prabu Duryudana ki. Rak ngono to, Teh? Iya. Teh. Pratelak matur kuwi iki mau. Ngestaken dawuh sinuwun. Kuwi pisan sing arep tak rembug karo kowe. Sing arep tak igoke, aku arep takon karo kowe. Kepriye upamane aku mbedah negara Ngastina merga paitane kuwi? Kira-kira prajurit dosaku apa ora? Menawi kula tartentu sagah mangreh Sang Para Wadyabala segelar sepapan kerek lampit berungkat kimpul gajah gelar singa barung tumuju wonten negari Ngastina bedah negari Ngastina. Namung derek sakarsa paduka Gusti kula njeng sinuwun Prabu Bel Keduel Be. Bagus. Yayi Prabu Lindhu Bandang piye? Aku madhuk. Aku Gus sarujuk yen to negara Ngastina arep dibedah wis sengsara merga tandurane entek pangane bangsane semplok. Ayo. Dobleh piye dobleh? Nah aku ki gur manut kok. Jak ngalor-ngalor, jak ngidul-ngidul, jak ngulon ya ngulon, jak ngetan ya ngetan. Ha ngono kuwi. Iya. Engko aku tak sing nek wis kethek-kethek kuwi kecekel, engko aku tak sik merwoso kuwi tak kekene kembang ben kaya janggitan. Ngono, Blek. Iya. Lah ya ngono kuwi lho karepku ki Nayaka Prajanegara ing Loji Tengara ki do duwe watak visioner. Visioner ki apa? Ora mung mikir jangka pendek ning jangka panjang ya dipikir. Sing dipikir iku ora mung sing saiki dirasake, nanging kepiye carane njaga kualitas. Ngestaken dawuh sinuwun. Aja terus rumangsa pinter, enek kumpulan apa-apa terus ora gelem mangkat mergo wis rumangsa pinter. Aja njer rumangsa, "Weh, aku ora melu ratu kae, wis iso bayaran." Aja terus rumangsa, "Oh, aku ora melu kowe, aku nabuhi liyane." Aja rumangsa ngono. Ngestaken dawuh. Dobleh kuwi. Ya. Oh lah. Wong kok bendinane ngurus ngucel-ucel pitik kok lali kegiatan liyane. Siap salah Kakang Prabu. Ayo. Kuwi dandani morale. Iya. Iki aku ki ngritik negara liya, ning negaraku dhewe ki ya tak ajar entek-entekan. Tak ajar entek-entekan ki apa?
bendo mawas karo dirine dhewe. Ngono lho. Kuwi sing pisan sing arep tak rembug perkara Ngastina. Ping pindhone sing aku sengit, sing aku ora seneng karo negara Ngastina ki ngene. Negara Ngastina ki nepotisme teh. Nepotisme menika mro. Nepotisme ngene lho. Dadi pilihan ratu ki ora tau. Ora tau kok sing jeneng pilkada utawa pemilu niku ora tau. Dadi besok kuwi aku wis iso maca polane wong Ngastina. Aku wis iso nggagapi sing diniati karo sing jenenge Duryudana sak krandhae kuwi aku wis iso ngerti, aku wis iso memahami, aku wis iso maca. Sing tak arani nepotisme kuwi ya kuwi ora enek pejabat liya utawa ora enek ratu liya kejaba ngertos. Contone ngene, pola sing wis kecekel saka Prabu Duryudana kuwi ngene. Sesuk sing lumintir keprabone Prabu Duryudana kuwi ora kok dipilih saka kawula. Nek negara kene ra pilihan kawula engko sing dadi ratu. Nek Ngastina ki ora. Kuwi gur nurun nyang anake. Saka bapakne nang anake, saka anake ning anake. Kuwi terus ambek nganti hari pembalasan tetep ngono kuwi. Kuwi sing aku ora seneng. Mekaten. Iya. Ora tau enek pilihan ratu. Lah saiki sing dadi kandidat ratu besok lumintir keprabone Prabu Duryudana kuwi anake sing jenenge Lesmana. Kowe ngerti Lesmana? Lesmana Mandrakumara. Inggih. Wong mau sore iki ya ngono kok. Masa kowe ora krungu teh? Ya ampun, ya ampun. Lesmana nek. Iya. Lesmana Mandrakumara. Aku ki ya sok ngguyu. Coba to gagasen. Ana anak ratu kok ngarit suket Kalanjana, pucuke ning ngarep. Nyunggi suket Kalanjana. Wong lumrahe wong nyunggi kuwi ya pucuke ning mburi, lah kuwi pucuke ning ngarep. Mula terus tak karapi Lesmana Mandrakumara tak karapi jenenge Loding. Loding pedhot. Aselole pedhot. Mekaten. Iya. Kuwi Lesmana, coba to. Wah wis mirang-mirangke bapakne tenan Lesmana kuwi. Dasare kocok nek ngantuk mripate sing merem gur sisih. Iya. Tau jago lurah ora dadi mergo jenenge ora enek ere. Nggih. Tur ya tau kok kasuse Lesmana sing wis tekan kupingku kuwi ana anak radul. Mosok arep merwasa simbah-simbah umure 79 tahun. Parah. Oh, lah parah kuwi kurang ajar tenan kuwi. Lah iya nek nang kene wis tak hukum mancung sirahe wis glundung. Ha iya. Gimanut benjang kula gimanut. Ah, nek ngono sik kae koyoke ana daya. Tatanan sik, aja ngansi do geger. Wis tak kendhawuh. Lungguh kene tak tampanane daya kae. Sigra-sigra yen sinigra permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka. Nalin trompek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing
Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amrek enggeng awito denjeng-denjengan oh ngandel ora sing dirasani teko dawa umure ayo kowe lah iki agi wae dirembuk kok tekan kene lah iya Yayi Prabu heeh wis kono Kang dirembuk Kakang Prabu ya teh nun teh nun teh nun penakno lungguhmu teh wis tak kendhawuh Yayi Prabu dobleh penakno lungguhmu kaya wis ora kurang kepenak wah jan tak sawange kaya ngopo kira-kira le tekan kene iki arep sombong apa arep teluk karo sampeyan Kakang Prabu nek teluk ketok kok ora mungkin iya mara ndang dibagekke ya nuwun sewu sinka kula kepanggih kelawan paduka Kanjeng Sinuwun nanging kula sampun mangertosi kula sampun manuk kula sampun tepang senajan to namung mireng saking kondhangipun paduka Sinuwun menika rak sinuwun Prabu Duryudana sasampunipun rawuh wonten praja negari ing Mbata Ngaribawa ya negari ing Sanya Wibawa kula suwun kanthi sanget pun prayogekaken lenggahipun sak wonten-wontenipun kahanan wonten negari kula inggih menika negaramu ki cilik nanging kowe kuwi ratu sing kondhang mrene ya lipene abing mingir-mingir pupure wah nyulapi mripat Begawan Durna Sang Penemban Durna sak rawuh paduka Sang Pinandhita kula ngaturaken puja pangastawa Penemban bajekno ora getak Astaka swala sila bretapa sumorante hawla kamanaga kula gapret kandel buntuting selikur oh ya Prabu bel keduwel beh kowe wis ngerti karo aku wis ngerti kondhangku kowe wis weruh yen aku ki pendhita sing wis kondhang kaloka aku ki pendhita sing wis kondhang monyor-monyor jenengku wis tekan ngendi-endi syukur ora sampean guyu enten mriki kawula kula sing duwenten wingking nika do ngoten niku oh lha nggih mergo kanthi serana aku guyu aku iso nglalekke utang-utangku oh lha iki pendhita tok mes iki tok mes ya ben kowe kapan ngaturke sembah karo aku kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Penemban oh ya wis tak tampa Prabu Belkeduel beh wah jan kowe ratu anyaran wis sugih nggih nggih kula rumangsani wong nembe 5 taun kepengker kula dados Nalindra anak Prabu Duryudana wis 4 taun-taun biyen wis dadi ratu mula kowe wis memper yen to kowe basa karo anak Prabu Duryudana mekaten Penemban karo aku ya kudu ngajeni oh inggih elek-elek ngene aku ki pendhita nggih nek kowe ora ngajeni karo aku negaramu ora tak dun kowe weruh basa Dombenge iki tegese apa mboten ngertos wonten negari mriki kula kinten mboten wonten tembung Dombengi mriki mboten wonten nah nggih ning kula nggih ngertos kok Penemban ngerti apa sinaosa panjenengan menika
Pendhita kondhang monyor-monyor ning panjenengan menika tesih kerep dipaeka dipaido. Aku sak kulina aku wis nganti wis kebal. Dadi pendhita ning Ngastina gaweane ming dipaeka dipiadu. Ah iya. Pun prayogaken lenggahipun undahan. Kaya wis ora kurang kepenak. Ya senajan tak kurang entuk wedang. Oh lah, nun. Wong jayangan kon ngetri. Mboten mangling ugi Rekyana Patih Harya Sengkuni rawuh wonten mriki katuraken karaharjan Rekyana Patih. Iya Sang Prabu Belgeduel Beh. Walah aku gumun weruh kratonmu iki lho. Weruh kedaton negara ing ngendi iki? Sanya Wibawa. Sanya Wibawa iki lho. Ning atase kraton iki tak sawang ki mung kaya omah limasan biasa. Ning kok jerone piye Kakang Durna? Napa Dik Patih? Cagake diprada Mas Kang. Sampeyan ora marake aku duwe niat nyolong lho. Saniki rega prada niku mundhak, mengke nek cagake kula teteli pripun? Senegarane ming cilik, kratone ya ming kaya ngene iki bentukane. Ning kok kawulane kok ya do isayem iki lho piye Ngastina iki kapan kaya ngono. Pawrati, wonten dawuh. Sampeyan ora sah ngelek-elek negara Ngastina. Kula menika mboten ngelek-elek kok ngene. Kula menika mboten kok teges ngelek-elek. Kula niki ming meri. Meri nggih kajenge. Oh nggih. Negara Ngastina saged tentrem niku merga saka Bawa Durna. Nah, leres. Leres menika. Nek mboten kula sing berjasa rikala semanten wonten ing operasi Trikora. Negari Ngastina mboten badhe tentrem. Iya. Leres menika. Prayogaken lenggahipun Rekyana Patih. Iya Prabu Belgeduel Beh kaya wis ora kurang kepenak lho nggihku. Lho. Yo ngalah. Ratu kahanane ya ming apa anane kaya ngono. Kok ya kawulane iso tentrem do betah dipimpin karo Prabu Belgeduel Beh. Sampeyan ki aja meri. Nggih Kakang Durna. Nek apik saka negara liya ki ya dicontoh. Dituladon ning negarane awake dhewe ning negara Ngastina. Nggih Kakang Durna. Sampeyan ku jantrenen anak Prabu Duryudana. Merga niki niku putrane sampeyan Najanto Nalendra sing tua-tua kaya kula kaya sampeyan niku kudu nuntun. Nggih ngestaken dawuh. Ning pripun ajeng nuntun pripun wong anggarane penentek dikorupsi. Cobi to Kakang Durna. Sakniki niku kula nggih bingung. Bingung pripun? Anak Prabu Duryudana kok iso duwe igo saben-saben pawiyatan dinehi panganan niku lho. Niku rak dadi anggaran kesejahteraan kawula niku rak dadi kelong ta. Sampeyan ya ngrasake, sampeyan ya wis ngedeke pawon dhewe nggih ta. Kula gumun anak Prabu Duryudana iso duwe igo sing kaya ngaten niku lho. Kajenge. Lah ngapa kok ora ngusul? Kula ya kecipratan akeh. Lumayan iso capluk. Sedina 15 yuta e. Kok ora. Kula ajeng nyuwun pirsa kelan panjenengan sinuwun. Arep takon opo? Tamu agung langkung-langkung panjenengan menika derajating Nalindra menawi rawuh wonten negarinipun utawi negari kula utawi negari sanes menika tartentu kagungan wigatos. Ya mesti diwanggono. Pramila kula sampun atur kalodhangan, monggo paduka matur utawi paring dawuh. Paring pangandikan dhateng nyadipun Belgeduel Beh. Dimen sak mangke kula saged sak tata kados paduka menika trep menapa mboten tumraping ing ngabdipun Belgeduel Beh. Yo. Sadurunge aku ngaturke panuwun merga kaludhangan ingkang wis mbok paringake. Nggih dawuh sami-sami. Prabu Belgeduel Beh, wonten dawuh. Aja kaget anane aku tekan kene iki. Merga aku duwe wigati Sang Prabu Belgeduel Beh. Ya senajan to negaraku kuwi jajane wis akeh, jajane wis jembar. Nanging lakon teka durung rumpangsa marem rasane atiku. Yen to sak mengko durung ngukup negarane Prabu Belgeduel Beh. Mengkeriyen. Tegasipun paduka badhe ngukup negari kula menika
Aja kadhati kajuran penampa. Praptaku mrene iki mung arep ngejung kanthi sarana aris. Kumri wis bocah ing rawis. Kumri wis bocah ing rawis. Yen sinapeta walang sagedeng. Oh. Mengerian. Kula tak bloko kalih sampean nggih sinuwun, kula tak lenggah ngandhap, kula ngrumangsani kula menika Nalendra negara kula cilik. Kula ngrumangsani kula menika ratu sing jajan negara kula menika namung ciyut dereng jembar. Nanging kula menika tentrem kahanan jajane Prabu Belgeduel bek jajan kula jembar, jajan kula tekan negara ngendi-endi ning nek kula ora iso merantasi gawe ngemong kawula niku sing dosa kula, sing entuk elek kula, sing wirang kula. Kula emoh dadi kaya sampean, kula wegah dadi kaya Ratu Ngastina. Jajane tekan kono-kono, jajane wis jembar. Negara ngendi-endi teluk karo Prabu Duryudana. Prabu Duryudana ki bebasan wenang nepak mbun-mbunane ratu sak andha-andhanane. Ning Prabu Duryudana ora iso ngayomi kawula ning negara siji lan sijine. Kula wegah kaya ngoten niku. Kula moh kaya sampean, kula moh kaya sampean. Brakasita mawon kula mboten purun menawi negari kula dipun manunggalaken diklumpukke dadi siji, dadi jajan. Negara kula menika dadi negara jajan. Merga napa? Ora wurunga nek kula negara kula dadi negara jajan niku ora wurunga kula kalih kawula kula mengke pendak-pendak sasi, pendak-pendak warsa mesti ngaturaken glondong yang pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya gratifikasi ngersane Prabu Duryudana. Kula wegah. Lokasuta kula wegah. Prabu Belgeduel pripun? Manuta. Ora ana alane yen to kowe manut. Merga yen to kowe manut kowe gelem dadi kukurane Ratu Ngastina, negaramu ing saya wibawa iki dadi jajahaning negara Ngastina. Kowe bakal njaluk apa wae mesti tak paringi. Mboten, kula mboten blereng bondo donya, kula mboten. Sing kula pikirke sakniki kula niku piye carane iso nentremke kawula, ora kok nentremke awak kula dhewe. Sakniki mang sawang negarane sampean. Sakniki mang mawas karo negaramu dhewe. Dur parat. Lah kok dadi nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Wah, lole, lah kok kowe dadi wani karo anak Prabu Duryudana. Monggo anak Prabu Duryudana iki ingkang besok bakal menehi kowe wulu wektu, bakal menehi kowe kamukten. Sik, Mbah, sampean ngendika kaya ngono kudu enek dasare. Dasare apa? Aku tak takon karo sampean. Nek aku gelem mesti aku bakal diwenehi kamukten karo Prabu Duryudana. Ya, kuwi sing bakal diparingke. Ana ngersamu saka ngersane anak Prabu Duryudana ning aku wegah. Wegah sebabe apa? Aku ora butuh donya, Mbah. Aku ora butuh donya, aku ora butuh lingkat tentremane para kawula. Nek bandane ratune sugih, dhuwit negara tumpuk matumpa-tumpa ning ora tekan ngersane para kawula, gunane apa aku tak takon? Modar ora. Kowe kancaku rasa ngelek-elek aku. Iya. Aku mbelani kana, minggat kana. Iya. Ning ra, ora ning ra. Saiki tak takon. Bondo Ngastina kuwi wis pira kae? Bondo Ngastina kuwi mung ditumpuk. Ki ratune ning ngarepku ki, aku tak takon karo sampean. Bondo Ngastina semono kae ilange nyandi parane aku tak takon. Lah kok kawula do ora ngrasake bondo sing dhuwit sing tak tumpuk ki lho sinuwun. Aku manyar-manyar doneng dhuwur ana alas dadi wana. Wah, lah kok sak gleme dhewe kowe Prabu Belgeduel. Kowe ngina Ratu Gusti, kowe ngina sesembahan anak Prabu Duryudana. Lah kok kowe wah, kowe
wis ajak ngembe karo derajat pangkat anak Prabu Duryudana. Sik. Sampeyan muni-muni iki sampeyan nang kene muni-muni kaya ngono. Sampeyan telung kedheping peninggal ora minggat saka kene kuwi kelakon dibuandemi karo kawulaku. Ora idep. Aku urung arep minggat yen tok kowe ora gelem dadi jajahan negara Ngastina. Aku urung arep minggat. Lah telung kedheping peninggal tak hitung 1 2 3 sampeyan ora minggat bandem tenan karo kawulaku. Dibandem tenan karo lah nyemelangi. Mutar. Diurak karo kawula negara Kloji Tengger. Minggat to. Durnane wis minggat ya. Wis do bondam bandeman sak karepe ora. Wis geger kaya ngene kanane Kakang Prabu. Geger yo men. Iki yo walang barang. Geger yo men pancen tak niati. Dun. Pungkasane aku oleh pancatan leh arep mbedah negara Ngastina teh. Nggih staken dawuh keparengipun. Kerek lampit para wadyabala sak negara ing Sonya Wibawa. Nggih. Kersanipun kados pundi? Ketapno kabeh, dukon budalan. Menapa anggen kula bidal? Saiki do budal. Nggih staken dawuh iringanipun. Sesek wae lasem banter iki kanane wis geger. Nggih staken dawuh. Jaluk pamit Kang. Agar ngombe wis disuwuk parap. Walah setan. Yo maaf sinten. Sesuk nek iki ngajeni to karo ratu. Reti ratune agareng buka tutup gelas. Arep ngombe kok wis kok kon mandeg. Selak mboten seronta rasane ati kula. Iki ngopo iki ban-ban kok do maju iki ngopo iki? Matura Mbak, kowe sing tuwa Mbak. Iya. Nyuwun sinuwun. Ngapa? Sapa kowe? Santi. Oh, kowe abdi. Nggih. Oh. Sajak kowe diincer sing rebab ya kowe. Aduh, itu kan tidak perlu ampun kados ngaten lho sinuwun. Tapi kula menika ajre, kula menika kuwatir. Kuwatir sebabe. Garwa kula iki bojo kula iki semah kula menika peranganipun prajurit lho sinuwun. Nggih. Bojo kula pun Mas Wardaya niku perangane prajurit mongko awake lemu. Mengke menawi bojone Mbak Yusanti kalian bojo kula menika mati teng pabaratan pripun? Oh alah. Ora kowe jenengmu sapa? Kula. Bojone Wardaya. Kula pun Yoga Purna.